menurut Simbah Syekh Siti Jenar niku sesat napa mboten? Ya sesat. Iwau kan mbae critane dari obrolan napa-napa saged detail banget nggih. Heeh. Ya apa. Lah napa asline jenengan niku titisane Syekh Siti Jenar? Kisahe Syekh Siti Jenar. Kisahe Syekh Siti Jenar. Tapi ya sih, niku kan kayak kula nian kalau maca napa ndelok berita, ndelok film, kisahe niku bermacam-macam. Versine niku macam-macam. Kula mboten ngerti sing bener niku sing pundi, wong critane niku beda-beda, benten-benten. Lajeng tanglet ndak menurut Simbah niku sebenarnya pripun kisai atau ilmune Syekh Siti Jenar. Kisai Syekh Siti Jenar ya oleh. Iki aku yo pesen karo sampean ya oleh. Aja kakean mau sampean maca-maca apa piye? Maca-maca. Aja kakean maca kisai Siti Jenar. Engko sampean akhire males nyambut gawe ne. Yo. Pergo kuwi kisah-kisah kuwi bisa menghanyutkan nang awakmu. Yo. Tapi bukan berarti kisah Syekh Siti Jenar mau kuwi ora perlu. Tapi yen kenemenen mengko akhire sampean males nyambut gawe. Mikire ngelmu-ngelmu tok. Yo. Sing mbok takokke mau kisahe yo, kisahe ilmune niku sebenarnya pripun? Kisahe Siti Jenar. Berarti tentang ilmune ya oleh. Sing mbok maksud kuwi ya mungkin yo. Yen sampean kuwi tak dongengi kisahe Siti Jenar. Kuwi mirip karo kisahe Nabi Khidir. Ngilmune yo. Sampean kumpul kok. Yen tak nganu critani ilmune. Mboten, tenan. Tenan. Akeh lho. Akeh wong sing golek ilmune Siti Jenar utawa ilmune apa jenenge Nabi Khidir. Yo. Kita iya ho. Arep pingin golek ilmu ini rata-rata nek Siti Jenar kan khusus senang Jawa tok ya. Lah nek menyeluruh kuwi menyeluruh sedunia kuwi rata-rata golek ae Nabi Khidir tok sing mendunia tok kisah mendunia. Kaya jane ya padha mirip-mirip yo. Kita iya pertamane ki iya tok. Tapi barang kok dituduhi ilmune blukok ora doyan. Tenan. Aku contohnya Nabi Musa, baik. Yo, ati-ati kayak Nabi. Barang dituduhi ngono tok wis, wah, akhirnya batal. Ya, lah pemane kau sampaian. Kau yo. Sebab kuwi ilmu marifat. Orang sembarangan. Orang saben wong duweni ilmu kaya ngono. Alang ilmu nih ngedap ngedapi, itu ilmu wacan gampang dipelajari nganggu iki yo, lebu. Aku ing ilmu nih orang nganggu wacan gue ilmu tanpa tinulis yo. Iki saman seneng gak nih tak cerita ke kisah kui Siti Jenar? Seneng mbak. Seneng. Seneng. Sampean tahu krungu ra Siti Jenar karo Sunan Bonang?
nang tengah danau. Tahu? Dudu sini Siti Jenar, Sunan Kali Mas Yubo. Sunan Kali Jogo, yo. Diceluk marang Sunan Bonang. Hei Said, kan jenenge Said ya. Sunan Kali Jogo ki jenenge Said. Hei Said. Yo. Takjak. Sediko. Manut. Sunan Kali kuwi manut numpak perahu. Numpak perahu digawa ning tengah danau. Lah kok iya? Ngopo kok kudu nang tengah danau? Arep dongengan kowe kok ning tengah danau. Ale nek wong saiki yo. Kaya wong ale. Kuwi mergo sing arep dibicarakke kuwi yen krungu wong liyane mengko ora do paham terus malah mengko sing saiki apa jenenge sing arep diudar karo Sunan Bonang karo Sunan Kali kuwi ketahuan sih. Dari sing cerita wis nang tengah danau ya. Nang tengah danau ning kono dibicarake diomongi Said, kowe kuwi wis dadi anggota Wali Songo. Kowe wis oleh tugas. Nang pundakmu wis ana beban tugas sing ora cilian. Sendika aku harap takon karo awakmu. Ning opo lakumu kok isih utuh kaya ngono? Orang kelakoni iki syariat-syariat sing kudu dilakoni maksude. Kowe kudu nglakoni syariat sing mok sebarke kanggo wong umat, kanggo umat. Lah kowe iki isih arep nyebar. Lah kowene dhewe kok orang nglakoni. Jane kepriye kowe? Critane disengeni. Nggih, kaya ngene-ngene. Nggih, nggih. Aku kan Sunan Bonang kan critane gurune Sunan Kali. Akhire diudar kabeh, diudar ngelmu-ngelmune para ngelmu wali iki diudar ning kene. Memang aku kuwi ora nyalahke kowe. Lakumu kaya ngono ki bener. Aku ya ora getun. Kowe nglakoni kaya ngono kuwi aku ora nyalahke. Tapi kowe salah tumerap. Ibarat kowe guru arep ngajari kaya ngene nyuntukke karo muridé kok beda karo sing mok lakoni. Mergo mau wis diudar kabeh. Ngairi ngene. Sunan Bonang ki ngomong. Iki kuwi apa mau sing tak udar karo awakmu, Ed Said? Nggih. Pripun? Rama ngendangi Rama. Sapa wae sing krungu udaran iki mau ngilmu sing tak wenehke awakmu bakal dadi wong sing paling sak. Ilmu iki ora sembarangan. Lah kuwi nalika semono sadurunge mangkat ring tengah danau, kuwi ana salah sijine wong sing ngrungokake omongane Sunan Bonang karo Said Raden Said mau kuwi sing julukane Sunan Kali Jogo kuwi ya. Iki mesti jare wong mau kuwi, tapi krungu tapi kan di balik layar yo, ngintip-ngintip lah istilahnya. Iki mesti ono sing arep diudari. Rahasia mungkin iki. Kuwi critane jelinep sak durunge kuwi kan isih ngomong arep ning tengah laut kan. Tengah danau.
tengah danau, nah, tengah danau di tengah laut lah ya. Kui wong mau kui sing wong ngrungokke omongane wong loro wong kui nyalehke tanah neng perahu. Sebab ngerti kui perahu kui arep di nggo wong loro mau. Salehke slok njerupa dadi cacing. Slok nggo. Lah kui akhire barang wis selesai obrolane Sunan Kalijaga karo sapa? Sunan Bonang mau selesai. Jedul aku sing krungu. Wah, kuwe. Ceritane ngono. Lah kuwi nalika semono wis mergo wis dibabar ngelmune wali Sunan apa kok Sunan apa? Siti Jenar mau nganggoni ngelmune wali. Mangkane ngelmune ora padha karo sing diajarke sapa? Sunan Kali karo para wali sing mau disebar karo umat, sebab mau Siti Jenar wis ngrungokke langsung pituture Sunan Bonang karo nggo Sunan Kali. Sunan Kalijaga mau ngilmu khusus wis jeneng. Ora padha karo umum. Lah kuwi kan apa jenenge? Ana meneh sing terus nek nang critane kae jare Siti Jenar nganti dimbleh yo dipotong kan kuwi versine pirang-pirang. Aku ora nyalahke versi sing liya yo, cuman versiku yo mungkin bisa beda juga. Ora apa-apa yo nek aku bedani yo mboten apa-apa, Mbak. Iki mung sekedar anu cerita yo. Nggih. Dadi nalika semono Siti Jenar kuwi ngudar ngelmu kaweruh. Dudu ngelmu syariat. Yen para wali mau kuwi ngudar ngelmu syariat, tapi Syekh Siti Jenar kuwi ngudar ngilmu kaweruh. Ngilmu kaweruh ngerti? Makrifat. Ngilmu makrifat. Sing dudar ngilmu makrifat. Lah ning kono ya bertentangan. Wong akhire para wali merembukan. Iki piye iki? Aku kabeh harus sampean para wali. Isik ngudar masalah syariat, masalah agama. Iki yen Siti Jenar ora dindek ngrusak pituture aku sampean kabeh. Sebab iki saya suwe yen tak delok saya okeh murite. Piye carane? Rebukan-rebukan akhirnya gelising cerita. Kanggo singkat cerita, Syekh Siti Jenar kuwi diundang. Gelising cerita wae yo. Diundang marang Masjid Demak. Jarem bukan sak urunge ngono kuwi. Kowe ya ngapurane. Aku njaluk tulung karo sampean kabeh. Karo dudu sampean kabeh, aku njaluk tulung karo sampean yo. Syekh Siti Jenar, Siti Jenar. Iki yen ngelmune sampean kok ora tindek. Ngrusak tatanan dakwah para wali. Sing arep nyebar agama. Ora urut mengko. Kan ora urut kuwi, kudune kan syariat sing bener. Rembuk temu rembuk mergone apa Siti Jenar kuwi mau menyadari. Kowe engko gelem ora? Kowe pura-purae tak sembelih. Mengko aku nyebar luaske karo umat. Sampan tak sembelih tapi sampan kuwi dadi kirik. Gelem ora? Sunan apa? Siti Jenar ke? Siap.
demi berjalannya ilmu syariat. Bukan para wali mau kunyalah ke ajarane Siti Jenar, tapi ajarane kuwi terlalu dhuwur. Tertatanan syariat jadi amburadul rusak. Kengko peturane ya memburi rupamu genti. Yo. Karang nyatane ngelmu ning ngedap ngedap yo. Ngene tok wis genti rupa yo. Nang buri Masjid Demak. Ning kono wis disediyane kirek. Mau para wali metu. Hei umat. Nggih. Siti Jenar iki dadine iki. Mau tak potong iki dadine kirek. Sampean kabeh yen manut karo ngelmune Siti Jenar mengko dadine kaya iki. Lah yen salah umpama ngelmune Siti Jenar ya saiki ora dikunjungi masyarakat umum. Buktine Siti Jenar wong jenenge bek Syekh yo. Wis diceluk Syekh yo. Syekh Siti Jenar. Ngelmune bener. Tapi sampean aja tiru-tiru. Ya, kudu ngurut. Wis critaku ngono. Crito tok. Dadi intine nurut simbah Syekh Siti Jenar niku sesat napa mboten? Ya sesat. Sesat. Iya. Sesat kanggo sing sing durung wayahe. Durung wayahe. Nimbo ngelmu kaya ngono wis mlajari ngelmu ni Siti Jenar ya dadine sesat kudu urut nggih kudu urut saka dasare Pak saka dasare dasar se ya ngono sesat kanggo wong sing urung uruh dalane kejaba beda meneh. Ana gurune kudu ngilmu kaya ngono ki tetep ana gurune ora sembarangan terus maca-maca buku oh malah gemblung sampean pengin dadi wong gemblung wong kancaku maca-maca ngene dadine wong gemblung ya ana kan iya nggih ngilmu ki ora sembarangan arep ngilmu syariat arep ngilmu apa tetep kudu nganggo guru. Ya. Ilmu matematika wae sampe kudu ana gurune apa maneh ilmu sing tanpa tinulis. Kudu ana sing nuntun. Nggih. Lah niki wae kan mbae critane dari obrolan napa-napa saged detail banget nggih. Heeh. Napa. Lah napa asline jenengan niku titisane Syekh Siti Jenar. Sambar ke ono-ono ngarani aku se titisane Siti Jenar. Ono-ono tok ya.